Iya benar Bapak tiga hadir untuk Anda semua. Turunggo Manunggal. Yuk, Zoya. Lah. Ayo. Yuk, jos. Zoya. Ayo. Sing nunggang Ndara Putri, sing ngiring para abdi, trek-trek enom, trek-trek trek ndur ketepu krincing rock ketepu
saya kira si tuan rumah. Lolo ha. Oh ya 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 yuk ya. Lolo ha ya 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 yuk. Jendela kaca pakai keris cuma sebelah. Sing neneng sapa sing duwe, sing neneng larang rakene nanange yen kuyu wis semas komplek kabeh gelem nanange yen kuyu wis aduh sayang Nonong sing nonong sapa sing duwe, nonong sing nonong sing ayu-ayu dhewe, nononge nambahi ayu ayu ala ayu dhewe, nononge nambahi manis dhewe. Tari selendang, shalala la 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 la. Ini tari turongo manunggal. Menari tari selendang, ikuti irama sampai alam berputar-putar. Menari boleh pasang-pasang, riang gembira. Menari bersama. Shalala la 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 la. Ini tari Ferosa. Tari selendang menurut irama berputar-putar. Putar-putar. Menarinya berpasang-pasang, ikuti irama menari bersama. Shalala la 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 la. Ini tari selendang. La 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 la. Ini tari selendang. Ya, kacamatanya dipakai dulu. Cokot motornya dipakai dulu. Dipakai dulu. Oh, cokot motor yuk. Yo, oh iya. Yo, Ya, ya, oh ya, oh. Ya, ya, ya.
pakai kerudung, matanya melirik, kaki tersandung. Ya, ya. Duduk goyang di kursi goyang, keduk ke suku hampir siang. Ya bangunkan ibumu suruh sembahyang, menjadilah anak yang disayang. Ho ya, ho ya, alah kepala ibu. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki tersandung. Wes suwe ora jejamu, jamu pisan godhonge jendak. Wes suwe ora ketemu manut ronggo manunggal. Yo, os ya. Dicandelkan dulu coklat motonya. Ha? Ya hu? Oh ya, Ha eh. oh ya, Selololo. Hu. jos. Yoi. Hey, cembe. Hey, cembe. Ae. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum peniti wong ayu sing tak tresnoni. Aja ngono, aja ngono. Jarum wong manis sembarang jarum. Jarum gunung wong manis sembarang jarum. Jarumnya peniti wong ayu sing berarti. Oh. Yo ya, os. Ya ya. Ya.
tunggu manusia. TNI. Lo. Ayo. Oh. Yo. Konco bangun budaya supaya iso lestari lan iso ngrembaka. Ayu konco padha mrene yo nonton Jatilane turung manggal. Sambako siapa lama iro sesarengan sayur rukun rame-rame pemandangan yo akali. Sambako siapa lama iro sesarengan sayur rukun rame-rame pemandangan yo akali. Yuk, lanjutkan. Oh ya.
Yo. Ya, Hub ya. Sampun dadi Mas Cipi. Sudah pada mendadi. Sudah. Waktunya untuk mendadi. Kiri nebaske nek ndadi. Ditebaske ngendi Mas? Caos Mas kompleh. Mega Tresno. Nggih. Urung-urung kok wis ngono. Urung-urung wis. Oh, wis. Mau Sidorondo. Jane iki Mega Tresno cek Sidorondo iya. Padahal balene dhisik dhewe. Heeh. Oh, ngono. Kok terus? Balen. Lah ngono. Nek situ. Nggih, semoga kanca-kanca dipun garap lelagonipun Mega Tresno. Monggo Mas Dedi sak kanca. Pripun Kang Jumat? Hah? Yen kelingan marang sliramu wong ayu nganti kaya rindun citra ning atiku samandien-dien aku katon opo saiki aku iki katon Jos. Gang. Oh. Ya. Janjane iki mau salahe sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku ora ngira yen saiki uripmu bahagia delok yen kelingan marang sliramu wong ayu nganti kaya rindung sejroning atiku sampeyan biyen-biyen aku katon opo saiki aku iki
nganti sliramu megah ake tresno sayang ora nyono atiku gong ora kira yen saiki uripmu banget nelongso sampun Mas Komplek. Yo yo. Nggih. Menawa melihat Mas Komplek. Apa Pak RT? Piye? Apa? Tadi ada bisik-bisik yang minta cinta tak terpisahkan tadi siapa? Cinta tak terpisahkan. itu berapa itu sini? Yo tum-tum THR ngono lho yo Mas. Betul sekali. Apa iki? Apa iki Kang? Anomanobong. Ada ayang-ayang, ada cinta tak terpisahkan. Ayang-ayang. Oh ayang-ayang. Dewa. Hah? Bandung Selatan wis pokoknya di Rampet. Oke. Manut mburi. Yo cah apa iki, Cah? Oh nggih. Iki ngendikane Pak RT cinta tak terpisahkan. Oh wis diganti. Iya, monggo Mas Dedi. Heeh, mesake le nyopot. Wis mlebu. Enak. Nah. 3, 2, 1 ayo so. Cinta tak terpisahkan. Biasa Mas Komplek. Dari si Rondo kok tak terpisahkan gitu lho. Dino kandulani ati tekani nyulayani janjimu sehidup semati amung ono ning ati rasa sayangmu sudah pergi tak mengirakan aku lagi dino kandulani ati tekani nyulayani
Dino aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Apa untukku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. Dolane ngati tekane nyulayani, jarine sehidup semati hamong ono ing lati. Cintamu ternyata beneran, aku cuma buat mainan. Dino dolane ngati tekane nyulayani. Among gugu dalam kesempatan hatiku di akhiramu, mana tanggung jawabmu itu palsu. Dino aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Masnya mau minta lagu apa? Sini. Monggo. Sini kenalan dulu sama Sindenya. Sini dengan Mas siapa? Salim sek. Siapa? Wildan. Oh, Mas Wildan mau minta lagu apa? Apa ini pegang apa, Mas? Lihat, Mas. Lho nek wong wedok ki yang ngene iki kok ya coba tekan ibu ning omah. Dek 5.000 kok aku ndeleng 100.000 to, Mas. Apa Mas kompleh? Oh ya, enggak apa-apa. 5.000 juga duit, alhamdulillah. Neng ngomong birunya ini turun kemarin nganu ya, ngasih THR bocil-bocil ya. Enggak apa-apa, Mas minta apa? Lagu apa? Aja njaluk cewek ning kene. Oh, Mawar Kuning. Mawar Kuning. Heeh. Derek mawon. Sok ngono nggih Mas kompleng. Nggih, Mawar Kuning Mas Dedi. Nenek nono. Pak RT sok. Mawar Kuning. Nggih. Ya, kata Mas Wildan Mawar Kuning. Nggih. 100.000. Nek rada semu kuning iki 5.000 lho. Oh, manggil kuning. Soalnya rada layu ya, Mas. Ya. Ya, sekedap nganti sorok sih. Heeh. Oh, lagi malek ngene, Mas. Sampun.
tandurane marem tansah gawe sengsem muga-muga terus rembug sateruse Tiga, dua, satu. Tritis wis kondang aloka papana endah tumrap parisada rambe-rambe ana ngising samudra aja lali kabeh kadang lan mitra
Sewu siji Mas. Sewu siji. Nggih. Nggih, mingkan mangani kadang penari sewu siji. Nganti saiki isih rasa ning dada lalu marang wong tuwa nek nganti ana sing siji sing lali ning donya ana sugune wong kang tunggu suci gedhe ganjarane yo sikat out 12 ya. Balas pati milang milik esaming ujiwan gawe sing sembang mulyat busana nira sutra manca warna lelangen beksa ongek manesa sone yuk ya
kaping pisan maos Al-Qur'an samanane kaping telu wong soleh kumpulono kaping mau dikira bengi ingkang suwe insya Allah Gusti Pangeran dijabahi. Tombo ati iku ana linanggut ora kaping pisan maca Quran anggen sakmanane lakon nono kaping wong kang soleh kumpulono kaping dikir bengi enggan suwe salat sawijine sapa pisan nduk sira nglakoni Gusti Pangeran tambani ati iku ana limang perkara kabeh pisan maos Al-Qur'an anggen samanane kabeh sira padha kumpulono
betah luwe kaping limo dikir wengi hinggang suwe ingkang salah Amin, amin ya Rabbal Alamin. Tunggu aku mring Gusti. Biasa Mas. Semua Pak RT. Kan